Tenggene Irak, tenggene Irak. Niku nate wonten omah angker Pak Polisi, omah angker. Omah iku angker dinggoni wongku wonge mau ta mati terus. Angker dinggoni wong niku mati, Pak. Ono kang wis bae. Omah iku dinggoni wong mati. Genti wong neh mati meneh. Genti wong neh mati meneh. Lah siji dina dinggoni wong ngapal Quran gak mati-mati. Lah Quran niku ingkang pertama turun kan bagian awal surat Al-Alaq. Boten sedaya nggih. Surat Al-Alaq niki boten pertama turun. Namun ayat-ayat bagian awal. Iqra ngantos beberapa ayat. Nah, ting surat Al-Alaq. Jenengan hitung ayat hurufe wonten pinten surat Al-Alaq? Mati ngitung mboten? Kanca-kanca sing hafal Quran surat Al-Alaq hurufe pira? 280. Surat Al-Alaq pinten hurufe? 280. Niku ting surat Al-Alaq menuso disebut ping kalih, ping tiga. Insan ping tiga. Khalaqul insana min 'alaq. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layadgha. Ping tiga. Tapi hamba Allah disebut setunggal, abdan. Sifatnya tiga, abdan idha sholah. Aro'aita ingkana adal huda, tingkale. Au amaro bitakwa, tiga. Jadi sing insan disebut ping tiga, sing abdan disifati ping tiga. Nah, bener ya? Nah, ini mungkin surat Al-Alaq. Teng Quran huruf hijaiyah paling kedik nopo alif ba tak paling kedik nopo teng Quran paling kedik niku ngono Mbak Siti kok teng Quran niku huruf paling kedik niku dok 30 juz paling kedik dok namung 850 mungkin hitung lih hitung nggih. Kulor yen jaman ngapalo niku wah dikan ngitung wonten ngitung huruf wonten macam-macam niku. Dados huruf dok niku 850. 850 niku Masya Allah susah Pak. Dok pertama niku siksa azabun adim niku dok pertama. Teng Fatihah betul atau dok? Dok pertama teng Quran azabun adzim, siksa yang berat. Dok sing terakhir angkodo dohrok, dohrok geger, geger. Masya Allah, mula penak-penak geger itu nek ora tersiksa. Enak-enak gegeriku nek ora ana beban. Mula mugi-mugi kita mboten wonten beban berat wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Ya Allah, ampun dibebani sing berat-berat. Sing gak iso nyangga gak iso nyangga. Insan teng Quran teng surat Al-Alaq ping 3 wonten ayat khalaqal insana min 'alaq. Gusti Allah gawe manusa saka 'alaq. 'Alaq niki nek maknani getih. Sing dimaksudna ing tafsir Ibnu Asyur tafsire tiyang Tunisia At-Takhrir wa At-Tanwir pilih 'alaq niku telur-telur kecil
sing ting getehet buwedoh fidamil haid, telur-telur kecil tinggi ini getehet calon menungso. Niku tinggi ini getehet calon menungso itu ono telur-telur kecil, mula menungso tidak wisoko elak. Elak itu telur-telur kecil calon menungso sing wonten ning getehet buwedoh. Lah niki menungso didamel ke geteh. Masya Allah. Penjeningan kula diparingi Al-Quran. Wong niku gampang mati, Bu. Niku nek ngamuan. Eling-eling. Wong nek ngamuan niku gampang mati. Sebab getahe mboten sehat. Quran dawuh kul mutu bi ghaidikum. Boten. Kul mutu bi ghaidikum. Mati yo sebab ngamuan. Mutu mati yo. Bi ghaidikum sebab kowe ngamuan. Dadi wong nek bujak-bujak ngomak ngamuk. Iku masyaallah nyebabno mati. Mula dadi wong ahli Quran ojo gampang ngamuan. Oke. Yo adik-adik sing do khatam soben nek wis omah-omah ojo gampang ngamuan. Yo wong ahli Quran iku diatur ning Quran ngamuk nyebabno gampang mati. Menusa iku digawe saka getih min alaq. Yakni telur-telur calon manusia ting geteh. Geteh dijaga. Dijogo kanti tiga gizi yang halal. Gizi sing halal. Nomor loro ting Quran allamal insana malam ya. Menusa diparingi ilmu sing durung ngerti. Niki sing khatam Quran bil ghaib pinten? Pinten? Sing bil ghaib 8 ya, alhamdulillah. Sing bil ghaib 8. Binadon bil ghaib. Niku bejo-bejone wong. Iso maca Quran, iso ngaji Quran, iso apal Quran. Wis apik. Kula syukur Demak niki sak donya Kang Misbah. Demak niki paling kathah wong apal Quran iki ting donya niki Demak. Lho kok ngoten? Lho nggih. Sebab Pak Polisi kula nate pireng dawuhipun Kiai Haji Hasyim Muzadi wekdal kula ngaos sareng kalih kiambake teng kene Lamongan, Pak Hasyim Muzadi dawuh wong apal Quran ning Indonesia iki diperkirakno 2,5 juta. Pira? Diperkirakno wong apal Quran iki 2,5 juta. Polisi niku dereng wonten 700.000, Pak Polisi nggih. Sak Indonesia polisi dereng wonten 700.000. Lah wong apal Quran 2,5 juta sak Indonesia. Tentara sekitar 600.000. Dadi tentara karo polisi ning Indonesia didadekno siji. Niku tasih kathah wong apal Quran. Lah wong apal Quran ning Indonesia niki paling kuwatah niku Demak. Paling kata. Boten Kudus, boten liyan-liyan boten. Kata pondok Quran tapi warga. Warga apal Quran niku paling kata Demak. Sampai
ono sing sak desa 100, sak kecamatan 600, iku teng Demak. Watah sanget kula niku ora diapal mung 300 taun kula niku misuda-misuda bocah apal Quran. Dadi kula niku apal, minggu niku wong apal Quran. Riyen niku sing kathah karo Sirampok, desa Sirampok benda. Niku kula nek tanggal 16 kula kan teng riko. Teng kene Gus Labib. Kula nek tanggal 16 ngisi riko. 16 Saban, pun sedasa taun. Niku sak desa niku riyen 100 go pinten wong apal Quran. Cara saniki ambek desa niki, mudini desa niki. Gebang pun kalah. Buat katain. Nah, mula barokah. Indonesia baro, sebab buangat akai wong apal. Nuwun sewu. Gun maksiat kan kata di Indonesia. Tapi gun saya kan luwih kata. Gun maksiat watak. Kita ini susah. Muka-muka ya hilang lah. Gun maksiat, maksiat. Tapi untungnya Gusti Allah tasih maringi panggunan wonten pondok Quran. Niki termasuk tolak balak. Anane wong do maca Quran. Anane wong do hafal Quran. Iku jaga negara, jaga keluarga, jaga masyarakat. Sebab napa niku Gusti Allah maringi ilmu sing wong ora krasa nek ngerti. Allamal insana ma lam ya'lam. Sampai wong apa wong maca Quran niku donga ora paham ae mandi kok. Donga kan mboten paham Pak tiyang awam. Nyuwun sewu lho teng Yaman niku ana wong donga maca ayat kursi ngeten. Ben dagangane gak ilang niku maca ayat kursine ngeten. Ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Ngantek ping 2000. Sebab wonge gak iso ngaji. Dadi dagangane diwaca ayat kursi nek maca ngeten. Ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Gak maca ayat kursi, wong ora ngerti carane. Saking awam. Kula niku nete. Sewu. Wong niku nek ngaji ngaji Quran tenggene panggonan itu barokah iki tenggene Irak niku nate wonten omah angker Pak Polisi omah angker omah iku angker dinggoni wongku wonge mota mati terus. Angger digoni wong niku mati, Pak. Ono kang wis bae. Omah iku digoni wong mati. Genti wong neh mati meneh. Genti wong neh mati meneh. Lah siji dina digoni wong ngapal Quran gak mati-mati. Siji dina niku digoni wong ngapal Quran. Wong kok gak mati-mati. Terus tangga-tangga dalok. Kowe kok gak mati-mati ya, Kang Del? Wonge kok yo aneh sakoke. Kowe manggon kene kok biasane wong sedhiuk do mati kok iki kowe manggon kene kok gak mati-mati. Tibane wonge cerita teng omah kono mang ana sumure. Sumur angker niki ana jine. Jine niku nderek kaji Quran. Terus cerita sing wis-wis sing manggon kene iku sering tak tekek. Sebab yo ora tau salat. Angger manggon kene ora salat tak tekek. Manggon sene kok minuman keras tak tekek. Manggon omah kene kok judi tak tekek iku jare jine. Jine cerita. Lah gandeng saiki sing manggon kene kuwe wong apal Quran yo tak barno. Dadi ana teng Irak niku ana omah angker. Dinggo ning wong genta-genti mati terus sebab ditekek terus. Wonge ora salat tekek,
Wonge ora, wonge minuman keras tegek, wonge judi tegek, genta-genti Pak. Bareng dinggoni wong apal Quran, jine melok ngaji. Iku nanti terjadi. Mula wong apal Quran kadang duwe ilmu sing dhek ora ngerti. Alamal insana malam ya'lam. Diparingi Allah berkah ilmu sing dhek-dhek gak ngerti, gak sadar. Niku wonten, Pak. Ilmu sing awak dhewe iki gak sadar nek duwe ilmu. Alamal insana malam ya'lam.